Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam karahayon, katur poro lenggah, datan ka biji-biji. Nun, panjenenganipun Bapak Kepala Dinas utawi PLT, Kepala Dinas Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul, ingkang wonten ing ri kalenggan siang menika dipun salirani, dipun rawuhi dening panjenenganipun Bapak Yudan Wahadi, Sarjana Pendidikan, ingkang winantu ing pakurmatan. Panjenenganipun Ibu Sri Wahyu Ningsih, Sarjana Sosial, inggih saking kantor BNN Bantul, sembanuun rawuhipun. Inggih katur panjenenganipun. Panjenenganipun Bapak Penewu Kapanewon Bantul, ingkang wonten ing kalodhangan siang menika dipun salirani dening Bapak Agus Trimulya, Sarjana Komputer, inggih minangka Kepala Jabatan Sosial wonten ing Kapanewon Bantul. Matur nuwun rawuhipun. Panjenenganipun Bapak Pelatih Karawitan utawi paguyuban Karawitan Tri Puspitorini Priyantri Bantul, ingkang kinurmatan Ketua RT wonten ing Padukuan Priyan, inggih Ketua RT Pitu, ingkang wonten ing kaludan menika ugi kepareng rawuh. Matur nuwun rawuhipun. Inggih Ketua paguyuban Kerawitan Tri Puspitorini, ingkang wonten ing kaludan menika ugi kepareng angsui dhateng poro kadang utawi Bapak Ibu minangka paraga wonten ing pentas seni Karawitan Tri Puspitorini wonten ing kaludangan siang menika ingkang kinurmatan. Dateng ngarsanipun poro bapak, poro ibu, poro lenggah sedaya ingkang pantes nampi pakurmatan. Sumangga langkung rumiyin tansah mujiaken puji pandonga kunjuk ngabiyantara dalem Gusti Allah ingkang Maha Kawasa. Inggih Gusti ingkang gelar jagat padang menika ing sampun kepareng ngrentahaken lubering sih pangayoman kanugrahan satemah wonten ing kaludangan menika kula panjenengan sedaya kaparengaken lenggah sesarengan wonten ing Bale Wisma panjenenganipun Bapak mantan Bupati Bantul. Inggih panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Suharsono. Kalau dengan siang menika poro kadang saking paguyuban Karawitan Tri Puspitorini saking Priyan Trenggo Bantul badhe sawetawis ngadani pentas seni kinarya cehna amengeti dateng dinten utawi Hari Pendidikan Nasional utawi Hardiknas wonten ing tanggal 2 Mei. Kaludan menika wonten ing dinten Sabtu katiti Suryo kaping 2 Mei badhe katuraken sawetawis pentas seni karawitan saking paguyuban Tri Puspita Rini. Salah singipun rening
wekdal sampun dungkap titiwanci purwakaning acara kaludangan menika, mila wonten keparengipun rehning panjenenganipun para tamu undangan sampun kepareng rawuh, kepareng lenggah wonten ing papan kaleksananing adicara ingkang menika tumuli kaleksananing pentas seni kaludangan siang menika kawiwitan. Keparengo kula ngaturaken menggah rerangkening acara ing badhe kalampah wonten ing kaludangan menika bilih ingkang kapisan pambuka tumuli badhe kalajengaken acara ingkang angka kalih inggih. Semoga Bapak Babin Kamtibmas Kelurahan Trenggo ngaturaken sugeng rawuh, matur nuwun rawuhipun. Bapak Babinsa Kelurahan Trenggo sembah nuwun rawuhipun ngaturaken sugeng rawuh. Ngambali atur acara ingkang kapisan pambuka kalajengaken acara ingkang angka kalih mangke sawetawis atur pambagyo harjo miwah atur panuwun awit rawuhipun para tamu kakung seputri kinurmatan ingkang mangke badhe dipun salirani dening Ibu Murtini sarjana pendidikan minangka pangarsaning paguyuban seni karawitan Tri Puspita Rini. Tumapa acara salajengipun inggih tanggap sabdo utawi wedaring pangandikan saking Penewu Kapanewon Bantul inggih wonten ing kaludan menika badhe dipun salirani utawi kasuwun kepareng nyalirani panjenenganipun Bapak Agus Trimulya sarjana komputer inggih mangke badhe kepareng kasuwun medharaken pangandika. Tumapa acara salajengipun inggih wedaring pangandika tanggap sabdo saking Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul wonten ing kaludangan siang menika mangke badhe kasarira kasuwunaken panjenenganipun Bapak Yudan Wahadi sarjana pendidikan. Acara salajengipun inggih tumapaing utawi atur sawetawis lelangen gending-gending ingkang badhe katuraken dening para kadang Bapak Ibu paguyuban karawitan Tri Puspita Rini Priyan Trenggo Bantul. Sapari purnaning atur lelangen gending-gending ingkang katur dhateng panjenengan sedaya tumuli badhe dipun pungkasi kanthi acara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Mekaten para pepundhen ingkang kinapekten panjenenganipun para lenggah kakung seputri ingkang winantuing pakurmatan menggah rerangkening acara wonten ing pentas seni karawitan Tri Puspita Rini wonten ing kaludangan menika. Punten dalem sewu, bilih kalaksananing pentas seni karawitan Tri Puspita Rini kaludangan menika inggih dipun fasilitasi dening kantor utawi Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul. Dene panjenengan sami mbok pilih kepareng badhe amriksani lumantar medsos giaran menika ugi saged dipun priksani lumantar channel YouTube
saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul. Inggih, pentas seni karawitan Tri Puspita Rini. Inggih, channelipun wonten ing channel YouTube Dinas Kebudayaan Bantul. Inggih, mbok bilih kirang langkung setunggal minggu ingin badhe dateng saketipun pirsani lumantar channel YouTube Dinas Kebudayaan Bantul. Inggih, mungkin dadosaken ing pamriksa. Para lenggah kakung seputri ingkang winanten ing pakurmatan, selajengipun sumangga dipun purwakani sesarengan kalaksananing pentas seni kerawitan Tri Puspita Rini siang menika kanthi mujaaken puji pandonga kunjuk ngapiantara dalam Gusti Allah ingkang Maha Kawasa kanthi miturut agami sarta kapitadosan kula lan panjenengan piyambak-piyambak. Sumangga. Pandonga cekap katuraken sembah nuwun mugi kanthi waosan pandonga kasebat lumaksitaning acara gelar utawi pentas seni karawitan Tri Puspita Rini siang menika purwo madya wasana tansah manggih rahayu tinepihaken saking saliring rubeda. Amin. Salam budaya. Nggih, murih mboten ngantuk. Nggih. Nggih. Pancen kula jarak kula geget-geget yo. Ketimbang ngantuk, gedung radi kaget. Ah nika penyemangat nggih, Pak Agus. Nggih, Pak Yudan, nggih. Matur sembah nuwun bareng rawuh mangke lenggahipun ngantos paripurna lho menika. Mriksani pentas para seni. Monggo Pak kami tuwa ngaturaken kasugengan rawuhipun. Inggih Bapak Mariatno kami tuwa Kalurahan Direnggo. Monggo tumuli ing aturan lenggah. Inggih. Kepareng ngajengaken acara salajengipun inggih Cehno Sapolo Pambagyo Harjo soho atur panuwun awit rawuhipun para tamu kakung putri kinurmatan ingkang badhe kasarira dening Ibu Murtini Sarjana Pendidikan minangka pangarsa utawi pandhika wonten ing paguyuban karawitan Tri Puspita Rini. Sumangga. Matur nuwun paringipun wekdal ingkang sampun dipun parangaken dhumateng kula. Ingkang kinurmatan Kepala Dinas Kebudayaan Bantul atau yang mewakili, ingkang sangat kula hormati Kepala BNNK Bantul Mbak Wahyu, ingkang kula hormati Bapak Penerima Bantul ingkang dipun selirani Mas Agus Kepala Jabatan Sosial, ingkang kula hormati Bapak Kapolsek Bantul dereng rawuh. Ingkang kula hormati Bapak Dan Ramil Bantul. Ingkang kula hormati Ibu Lurah Trenggo ingkang dipun selirani dening putranipun Bapak Mariatno. Ingkang kula hormati Bapak Babinsa Kamtibmas. Ingkang kula hormati RT 07 Prian. Ingkang kula hormati ugi tokoh masyarakat Prian. Ingkang kula tresnani kelompok kerawitan Tri Puspita Rini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Grogi to.
Sepisan kula ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya para rawuh, kaping kalihipun ngaturaken agenging panuwun dene panjenengan sedaya sampun kersa ngrawuhi wonten pentas seni krawitan Tripuspita ini menika. Nggih. Lah, Tripuspita ini pun dewasa. Karena menapa? Madegipun menika tanggal 21 Desember tahun 1993. Oh, pun 30 tahun pun sudah dewasa. Rumiyin wonten Trirenggo, ngangge gamelan Trirenggo. Lajeng wonten mriki. Wonten mriki alhamdulillah ngajengaken proposal gamelan pikantuk. Matur nuwun Pak Bupati Dinas Kebudayaan pun paringi. Nggih. Lajeng latihanipun saben Setu jam 10 sampai selesai. Sabtu minggu pertama, kedua, tiga, keempat arisan. Arisan mumpung temu ibu ke tempatnya yang mendapat arisan. Nggih. Lajeng proposal gongso menika pun ajengken rikala selawe Maret 2019. Alhamdulillah cair 18 September 2020. Alhamdulillah lagi nggih. Matur nuwun Pak Bupati ugi Dinas Kebudayaan rikala semanten kepalanipun Pak Nugroho. Bupatinipun ingkang kagungan dalem menika Pak Harsono. Lajeng latihan saben Setu menika ada istilahe disupport dana dari kelurahan. Matur nuwun Bu Lurah Pak Mariatno. Nggih. Karena menika gamelan itu tidak main-main, harganya juga mahal, 400 juta selintru pelok perunggu. Itu kemarin diperiksa dari BPK. Alhamdulillah aman. Tidak ada apa-apa. Alhamdulillah. Ngaten sekedik riwayat saking Tripuspita ini kalian gamelanipun. Mudah-mudahan pun pengestoni lajeng dari semuanya, lebih-lebih dari Dinas Kebudayaan. Ngaten nggih. Matur nuwun, ada kurang dan lebihnya wonten kirang subositanipun kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken kenging panuwun dhateng Ibu Murtini sarjana pendidikan minangka pangarso sanggar utawi paguyuban karawitan Tripuspita ini sampun kepareng aturaken pambagyo harjo saha sawetawis palapuran katur para renggah kakung seputri kinurmatan inggih mino sinebat Tripuspita ini tri menika tiga nggih Pak. Oh sanes. Widiwasito rikala semanten keamanan saiki Jogobaya. Tripuspita niki trika ora telu bumu bumur. Lah napa Pak? Tri kuwi tri renggo, puspita kuwi kembang, rine kuwi wong wedok. Wong wadon. Dadi wanita sing dadi kembange tri renggo. Kersanipun Pak Widiwasito ngaten menika, Mas. Mboten triki telu. Ora ngaten. Ning triki saka tembung Trirenggo, Tripuspita rini, Trirenggo, Puspita kembang, rini wong wedok. Wong wedok to wanita sing dadi kembange Trirenggo. Ora ngaten. Menika saking Pak Widiwasito, Pak keamanan nek sakniki Jogobaya ya, Pak. Ha nggih. Ngaten, Mas. Lah jenengan gak lair. Kalau mestani menika yen tri menika telu lajeng Puspita kembang rini menika wong wadon. Wong wadon cacah kembang, wong wadon cacah telu sing sami latihan kerawitan. Wonten Bu Murtini, wonten Bu Eni kalian wonten Bu Mboro. Ming pating klunting kula mben menika. Paranggonan wis tunggal, Bu Eni ngasto peking, Bu Mboro ngasto saron dicik. Tri telu niku nggih kena. Ning niki sing digersake Pak Widi tri iku ora tri. Telu neng tri renggo wis dilengeling masuk orang ayel. Nggih. Matur nuwun. Mila lajeng menika sami ngaturi dhateng para bapak ibu sanesipun supados anjang kepi supados sedaya paraga utawi pirangipun gongso menika saged tinabuh sedayanipun. Ngaten nggih. Bapak ibu sedaya, inggih sembah nuwun.
Tumuli kalajengaken pangandikan utawi sabdo tanggap sabdo salat singipun saking penjeripun Bapak Penewu Kapanewon Bantul ingkang wonten ing kaludan menika badhe dipun salirani dening Bapak Agus Tri Mulya Sarjana Komputer minangka Kepala Jawatan Sosial Kapanewon Bantul. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu asrofil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wonten ngarsanipun Bapak Kepala Dinas Kebudayaan utawi Gumdo Kabudayaan Kabupaten Bantul ikan pun sinen panjenenganipun sahabat kula Bapak Wahadi SPD, Bapak Forkom Pimkap Kapanewon Bantul, Bapak Kapolsek, Bapak Kap dan Ramil ingkang pun rawuh panjenenganipun Bapak Babinsa Babin Kamitmas, Ibu Lurah Tirenggo ing pembungsane panjenenganipun Bapak Kamitua Bapak Mariatno, lajeng Ibu Wahyu saking BNN Kabupaten Bantul, Bapak Ketua RT 7 Dusun Priyan, pangarso Karawitan Tribus Torini wonten ing Priyan menika panjenenganipun Ibu Nurdini SPD lan sedaya kanca-kanca paguyuban Karawitan Tribus Torini ingkang bagya mulya nggih. Sepindah monggo kita mujakaken bersyukur wonten ngasa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih ing rekalengan siang menika kula panjenengan sami penarengan kesehatan, kesempatan, karahmatan cehnanipun kula panjenengan sami sak menika sampun lenggah wonten ing punika papan kanthi prayogi nggih. Insyaallahipun shalawat wassalam mugi tansah tetep dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang satu kita antu sawatipun wonten ing dunia tumugi wonten ing akhirah mangke. Amin. Ingkang salajengipun kula nyuwunaken izin Bapak Panewu bilih ing rika dengan siang menika mboten saged nyarin niki ambak pramila menika miji kula supados nyekapi acara pentas seni karawitan wonten ing Priyan punika. Salajengipun kula pinangka jawatan sosial nggih sampun mlampah tunggal tahun menika kalebet ingkang membidangi kegiatan kesenian, kebudayaan, keagamaan, kelurahragaan, pendidikan lajeng kepemudaan wonten ing tingkat kapanewon pramila menika sampun jumbuh kalian menapa tugasan kula nggih menika kadhawuhan makili Bapak Panewu wonten acara punika. Nggih. Maringi apresiasi bilih Karawitan Tri Puspitorini sampun madeg awit taun 1993. Nggih, lumayan sampun tigang dosa setunggal tahun. Nggih, ngitungipun gampil soalnya pun kula kaangkat PNS niku sareng dosa kalih. Dados kan pun kula tigang dosa kalih tahun menika pun
setunggal tahun pun lahir, terus tigang dasa setunggal tahun. Nggih, nire apresiasi sama sanajan sepuh-sepuh nanging tasih napa semangat. Nggih. Namung kagem regenerasi kula mrayogekaken Rama Ibu sedaya mangke napa nggih bimbing putra-putra kaneman supados remen ngeleluri budaya punika mliginipun karawitan supados nggantos panjenengan sami mangke dos pundi caranipun kula kinten Bapak Ibu Rama Ibu sedaya sampun napa nggih kagungan strategi lah itunipun dos pundi lare-lare kaneman mangke pripun kersanipun remen dumateng seni budaya ingkang adiluhung punika. Nggih. Salajengipun wonten ing taun 2020 menika kapanewon Bantul pikantuk kegiatan nggih menika gelar budaya minjang wulan Agustus 2020 insyaallah mangke pun sinergi akan nggih gandeng gongso sampun wonten karawitan sampun wonten paragonipun nggih sami ternyata sami nika antawisipun macapatan kalian napa karawitan kok sedaya sami lan nggih malah pun jumbuhaken kemawon gongso ponarto mriku mengke pentas karawitan kalian macapat insyaallah mengke nggih niki nembe dalem napa reng-reng mengke nggih insyaallah mengke saking danae nggih panting pun napa stimulan kagem napa sewa pakaian mbok menawi mengke kangge mudhut bensin insyaallah mengke insyaallah nggih dalem penggalihaken ngoten insyaallah nggih nggih ngoten nggih insyaallah menawi latihan mangke insyaallah nggih sak saged-saged kula nggih badhe nderek napa monitoring ngoten nggih nggih nyemangati nggih nggih matur nuwun kinten-kinten ngoten ingkang saged kula aturaken mboten kathah-kathah kirang prayogi awet acaranipun tasih wonten saking sambutan saking Dinas Kebudayaan utawi Komando Kebudayaan pramila kula cekapi akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agunging panuwun katuraken dhateng panjenenganipun Bapak Agus Trimulya sarjana komputer minangka Kepala Jabatan Sosial wonten ing Kapanewon Bantul sulih sarira panjenenganipun Bapak Penewu wonten ing Kapanewon Bantul sampun kepareng medharaken ing pangandika inggih leres menika sapirangan ingkang sami nyalirani menika wonten paraga macapat lan wonten ingkang maragani minangka paraga kerawitan inggih pangajap murih saged ngirit menawi wonten honoripun namung cekap nyawisaken setunggal inji. Setunggal sampun pikantuk kalih Pak Agus pikantuk macapatipun lajeng pikantuk krawat kerawitanipun inggih sanadyan menika mboten sedayanipun ingkang paraga macapat menika sami nyalirani wonten ing paraga kerawitan mangke tasih kathah paraga macapat ingkang badhe kepareng sowan wonten kapanewon sawanci-wanci menawi badhe dipun timbali inggih matur sembah nuwun nanging mboten ateges karawitan kalian macapat lajeng mangke amplopipun dobel menika mboten tetep maringi setunggal kemawon sampun pikantuk kalih. Inggih, genging pangsami lan matur sembah nuwun. Salajengipun tanggap sabdo utawi wedaring pangandika saking Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul
ingkang wonten ing kaludangan menika badhe dipun salirani dening penyedhepun Bapak Yudan Wahadi Sarjana Pendidikan minangka bidang adat dan tradisi Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Kabupaten Bantul. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagunging kawulujengan kabagas kuwarasan ayem tentrem mugi tansah kajiwa kasariro wonten ngarsanipun sagung para langgas sedaya. Dumateng ngarsanipun para pepundhen sepuh, sesepuh, para pinisepuh ingkang kula bekteni lan ingkang sampun pantes hanampi sagunging pakurmatan. Dumateng ngarsanipun panewu kapanewon Bantul ingkang wonten ing wekdal titiwanci menika dipun selirani dening panjenenganipun Bapak Agus Trimulya ingkang satuhu kinurmatan. Dumateng ngarsanipun Ibu Lurah Kalurahan Trirenggo utawi ingkang amakili ingkang kula hormati. Dumateng ngarsanipun Ibu saking Badan Narkotika Nasional Ibu Wahyu ingkang satuhu dat kedormatan. Dumateng ngarsanipun Bapak Ibu tokoh masyarakat wonten ing priyan mriki ingkang kula hormati. Linangkung dumateng ngarsanipun seniman seniwati karawitan Tri Pusputorini ingkang pantes kula banggaaken lan ingkang kula hormati. Keparenga kula matur sekedhik nunjih minangkani amakili saking panjenenganipun Bapak PLT Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Kabupaten Bantul ingkang wonten ing wekdal titi wanci menika mboten saged rawuh awit sak mangke wonten napa nggih pembagian tugas Bapak Ibu sedaya. Pramila kangge merwakani atur kula sumangga kita tansah munjukaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit wonten ing kalenggan siang menika kita sedaya saged malempak wonten ing papan mriki kanthi wilujeng dari ing sambikala nunjih kita sedaya amriksani kiprahipun karawitan Tri Puspitorini. Ingkang salajengipun kula sangat mengapresiasi menika awit karawitan Tri Puspitorini ingkang ngantos ing titi wanci menika sampun nggadahi yuswa 3 setunggal tahun nggih Bu nggih. Nah, kasunyatan ngantos ing wekdal titi wanci menika tasih eksis lan sedaya tasih lumampah nika wau kula mirengaken napa nggih gendhingipun menika tasih alhamdulillah sekeca lan standar nggih. Matur nuwun sanget dumateng ngarsanipun Bapak Ibu seniman seniwati ingkang ngantos titi wanci menika saestu tasih kepareng nyempataken wekdal menika kangge nguri-uri kabudayan Jawi ingkang adi luhung menika. Adi menika sae, luhung menika ingkang nggadahi nilai yang sangat tinggi menika. Budaya adi luhung kados ingkang sampun dipun ngendikaken saking Bapak Panewu Bantul kala wau nggih menika setunggal ingkang dereng ketingal wonten mriki nggih menika murih lestantunipun kesenian menika. Menika wanci dereng ketingal ning kula pitados mangke Bapak Ibu menika saestu
mangke badhe nglestantunaken kesenian menika nggih menika kanthi wontenipun generasi penerusipun. Dah monggo mangke kula titip saking ketua kelompok mriki lajeng tokoh masyarakat linangkung saking Panewu, monggo sareng-sareng panyengkuyungipun dumateng sedaya masyarakat wonten ing Kapanewon Bantul lan ugi wonten ing Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta mriki anggenipun badhe nguri-uri wontenipun kabudayan Jawi khususipun mliginipun wonten ing karawitan mriki monggo kados pundi caranipun napa lare-lare menika sagedipun sagedipun ajak menika pamenipun sonten menika kados dene melalui lelagon dolanan anak. Lelagon dolanan anak menika mangke dangu-dangu lare menika mangke badhe anu badhe remen kalian gamelan menika. Ngoten ingkang salajengipun matur nuwun sanget bilih wonten ing kerawitan Tripuspita rene mriki wonten ing titiwanci siang menika saestu kepareng gelar wontenipun karawitan senadyanto menika saking Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul menika namung saged menyupot dana ingkang namung sekedhik sanget menika wanci anggaranipun menika namung semanten ananging kula tingali menika mboten mempengaruhi semangatipun Bapak Ibu paraga saking karawitan Tripuspita rene menika. Saestu kula ngaturaken matur nuwun sanget dene wonten ing titiwanci ingkang sampun kita rembak menika wonten tanggal sekawan menika karawitan Tripuspita rene badhe pentas menika sesuai kalian persetujuan nggih Bu nggih. Nggih. Ingkang salajengipun perlu kula titipaken dumateng Ibu Lurah lan ugi Panewu Bantul menika bilih sedaya kelompok seni ingkang awujud menapa kemawon menika nggadahi hak menika kangge napa nggih kangge menikmati wontenipun dana keistimewaan Yogyakarta utawi dana is ananging sedaya kala wau wanci wonten syarat-syaratipun tertentu. Lah ing syarat ingkang utama menika kelompok seni menika kedah kagungan nomor induk kebudayaan menika ingkang paling pokok nggih. Nyuwun sewu kula menika ingkang ngladosi warga masyarakat menika nggih kathah sanget menika kelompok seni ingkang badhe kepengin dipun fasilitasi. Ananging bareng kula suwune pirsa nomor induk kebudayaanipun menika dereng kagungan. Lah menika nggih tetep mboten saged. Dadosipun syarat utama menika saged ngginakaken fasilitasi saking dana keistimewaan Yogyakarta menika kedah kagungan NIK. Ingkang salajengipun ugi sakmangke kedah ngajengaken proposal wonten Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul. Menawi mboten wonten proposal saking kelompok seni menika nggih saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul mboten mangertos menawi kelompok seni menika tasih eksis utawi tasih langgeng. Ingkang salajengipun menika mangke sasampunipun ngajengaken proposal mangke sedaya kala wau badhe dipun pertimbangaken saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul. Menika ingkang antawisipun ingkang dados pertimbangan menika babagan
pementasan menika mangke napa saged menghasilkan mengangkat nilai-nilai budaya Yogyakarta menapa mboten lah menika ingkang antawisipun menika babagan busana nggih kula menika nggih asring mentasaken campur sari ning menika mesti campur sari menika mesti nganu napa kula janjeni riyen tetespun mangke nek campur sarine pentas gandeng iki didanani saka dana keistimewaan dana is ya aja pementasane kostume ya aja kaya nek neng alam bebas lan nah, iki harus memancarkan itu suatu busana budaya pramila Bapak Ibu saged meresani wonten YouTube-ipun Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul menika pentas fasilitasi menika saged meresani wonten riku mangke pementasan sedaya pementasan menika insyaallah mangke tetap menjaga niku tentang budaya Jawa utawi kebudayaan Yogyakarta menika. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, mboten kathah ingkang saged kula aturaken lan mbok bilih anggen kula matur kathah jejer sampun ngatur milah mewah solah bawa ingkang mboten meranani wonten ngarsanipun Bapak Ibu sekalian saestu kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Awit saking menika kagem panutup pengatur monggo kita ngumandangaken yel-yel kebudayaan kajenge mboten ngantuk nggih Pak nggih. Salam budaya. Salam budaya. Salam budaya. Lestari langgeng lantan saya mekar karawitan Tripuspitorini wonten ing priyan mriki. Akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken agunging panuwun dhateng panjenenganipun Bapak Yudanwadi Sarjana Pendidikan saking bidang adat dan tradisi Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul minangka sure sarira panjenenganipun Bapak PLT Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul sampun kepareng medhadaken ing pangandika. Bapak Ibu, para lenggah ingkang winantu ing pakurmatan, punten dalam sewu, selajengipun badhe sawetawis kasuwun minangka pamrayogi utawi saged winastan arahan kados pundi to menawi badhe tampil menawi badhe pentas menapa dadak kedah ngunjuk bir utawi anggur. Nah, nggih. Ben anget, ben semangat. Keporo malah rada mendem. Inggih, ben le nyuwara niku kendel, le nabuh nggih kendel. Lakon-lakon peking menika sok ketara dhewe. Inggih. Badhe kepareng winedhar ing pangandika saking kantor Badan Narkotika Nasional. Kabupaten Bantul. Kalau dan menika badhe dipun salirani dening panjenenganipun Ibu Sri Wahyuningsih Sarjana Sosial. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Sekedar. Kepala Dinas Kebudayaan Bidang Adat dan Tradisi yang diwakili kalian Bapak Yuda SPD
Yang saya hormati Bapak Panewu yang diwakili Bapak Agus Tri Mulya. Yang saya hormati Bapak Lurah yang diwakili Bapak Kamituwo. Yang saya hormati Ibu Ketua Kelompok Karawitan Tri Puspitorini. Yang saya hormati Forkom Pimkap. Yang saya hormati Pak Babinsa, Babinkap Tipmas, Ugi Bapak RT dan juga Bapak Ibu Seniman Tri Puspitorini, Tri Renggo Bantul, yang insya Allah semuanya hari ini dalam keadaan bahagia nggih Bapak Ibu. Nggih, sadaringipun kula matur, izin kula ngagem bahasa campur-campur nggih niki nggih. Nggih, kawit wau kula nggih belajar, wah ngenjang meleh berarti harus kursus kata sini, kursus bahasa Jawa ingkang langkung napa alus ngaten nggih Bapak Ibu sedaya. Puji syukur alhamdulillah hari ini saya nama Wahyu mewakili Ibu Kepala BNN Kabupaten Bantul merasa bahagia dan juga terima kasih sekali sudah diberikan kesempatan untuk bersama-sama Bapak Ibu semua bertemu dalam rangka mengajak Bapak Ibu semua untuk bersama-sama mencegah penyalahgunaan maupun peredaran gelap narkoba khususipun di wilayah Kalurahan Tri Renggo menika Bapak Ibu. Kalurahan Tri Renggo menika kebetulan di tahun 2023 menika sudah mendeklarasikan desa atau kalurahan niku sebagai kalurahan yang bersinar Bapak Ibu. Bapak Ibu mangertos napa dereng? Bersinar niku napa Bapak Ibu? Bersih dari narkoba, leres. Berarti sampun nate ngertos penyuluhanipun nggih Bapak Ibu. Napa ikut deklarasi waktu itu Bapak Ibu? Mboten juga nggih. Nah, oleh karena itu Bapak Ibu di kesempatan siang hari menika saya sedikit menyampaikan ke Bapak Ibu semuanya tentang bagaimana upaya kita mencegah diri kita dan juga keluarga kita dari bahaya penyalahgunaan narkoba Bapak Ibu. Nah Bapak Ibu, penyalahgunaan narkoba menika di Kabupaten Bantul saat menika niki langkung napa nggih istilahipun sudah meluas kasusnya Bapak Ibu. Jadi sampun kathah korbanipun nggih Bapak Ibu, mungkin mangertos kathah pemuda-pemudi di wilayah Tri Renggo niki yang sudah ketangkep Bapak Ibu. Jadi sebenarnya kami berharap masyarakat itu sebelum nopo sampai ketangkep oleh aparat niku sakit mencegah bersama-sama Bapak Ibu, mencegah generasi muda utamanya nggih dari masalah penyalahgunaan narkoba menika. Nah, bagaimana caranya Bapak Ibu kita mencegah penyalahgunaan narkoba? Niki salah satunya adalah peran kita sebagai orang tua Bapak Ibu. Mbok menawi Bapak Ibu empon sami mentas nggih putra-putrinipun nggih. Oh, wonten sing dereng nggih. Nah, niki kagem sing dereng kalian mbah berarti nggih sampun dados mbah niki nggih. Mbah Kakung, Mbah Putri nggih saged napa getok tular kalih putranipun dalam langge dalam menjaga cucu-cucunya utamanya nggih dari masalah menika. Nah, yang pertama menika Bapak Ibu, kita harus menjaga komunikasi Ibu, Pak. Yang pertama menika. Jadi komunikasi yang baik dengan anak-anak kita karena ternyata di luar sana Bapak Ibu kathah remaja ingkang terlibat penyalahgunaan narkoba menika niku karena masalah ketidakharmonisan antara orang tua dan juga anak. Jadi anak-anak niku mboten betah teng griya ngaten nggih, mboten saged nyaman begitu di rumah, tidak bisa cerita ke orang tuanya karena bisa jadi mungkin orang tuanya sibuk bekerja mencari uang demi anak-anaknya sebenarnya nggih, tapi kurang memberikan perhatian arupi kasih sayang, arupi memberikan napa wektu, wekdal ngaten nggih untuk ngobrol, berkomunikasi dengan anak-anak.
Jadi kita harus meluangkan waktu kita untuk bisa ngobrol dengan anak-anak maupun cucu nggih, Bapak Ibu nggih, maupun cucu kita. Karena dengan menjaga komunikasi menika, ketika anak-anak punya masalah, ketika anak-anak napa dijak hal-hal yang negatif niku, biasanya diceritakan dulu ke orang tuanya begitu. Lah nek orang tuanya sampun ngertos diceritani, berarti bisa mencegah anak-anak niku tidak terlibat dalam penyalahgunaan. Kemudian yang kedua, Bapak Ibu, anak-anak menika nggih perlu dipun dukung dalam hal pemenuhan bakat dan minat, Bapak Ibu. Lah kula mirsani teng Trirenggo mriki ternyata kathah sekali napa kegiatan arupi seni budaya nggih salah satunya menika niki saged kagem generasi muda niku menyalurkan bakat dan juga minatnya. Wau ngendikaaken kalih Pak Agus kalian Pak Yuda nggih terkait dengan regenerasi niku Bapak Ibu. Jadi kebetulan sekali kami juga mendorong Bapak Ibu semuanya untuk bisa berperan napa istilahipun memotivasi generasi muda kita. Yang satu, yang pertama biar cinta dengan seni budaya, yang kedua juga biar punya kegiatan yang positif. Nah, siapa tahu anak-anak muda kita juga ternyata suka dengan seni budaya ini. Makanya mohon nanti Bapak Ibu juga bisa memfasilitasi generasi muda untuk juga bisa dilibatkan di kegiatan seni menika. Kemudian yang terakhir Bapak Ibu, menuju Bantul yang bersinar nggih Bapak Ibu nggih. Bantul yang bersih dari narkoba menika perlu ada peran serta dari kita semua yang diupayakan dengan tiga berani Bapak Ibu. Yang pertama kita harus berani untuk menolak Bapak Ibu. Berani untuk menolak narkoba. Jadi ketika kita maupun anak-anak kita, generasi kita ditawari dengan narkoba apapun jenisnya, kita harus mengajari anak-anak kita untuk bisa menolak. Menolak tawaran menggunakan narkoba menika. Kemudian yang kedua Bapak Ibu, menawi Bapak Ibu mangertos ada generasi muda maupun generasi sepuh ingkang damel narkoba ngaten nggih. Insyaallah teng mriki mboten enten nggih Bapak Ibu nggih. Insyaallah mboten enten nggih. Nah, menika menawi menemukan Bapak Ibu saged dipun dampingi nggih Bapak Ibu untuk diajak rehabilitasi di kantor BNNK Bantul Bapak Ibu. Kantor BNNK Bantul Bapak Ibu sampun mangertos di mana lokasinya? Mboten ngertos nggih. Nggih, di dekat SMP 2 Bantul Bapak Ibu. Nggih. Dari SMP 2 Bantul itu ke utara sedikit sekitar 200 meter, nanti kantoripun sebelah barat jalan. Nggih, sebelah barat jalan. Nah, di sana Bapak Ibu ada klinik namanya Klinik Abi Praya. Kami melayani rehabilitasi bagi pecandu narkoba atau penyalahguna narkoba. Daripada mereka nantinya ketika sudah kecanduan enggak tertolong, bahkan kalau sudah ketahuan oleh aparat bisa ditangkap. Nek ditangkap mungkin diproses pidana, tapi kalau mereka mau segera datang melaporkan diri untuk diobati, direhabilitasi, nanti mereka tidak akan diproses pidana Bapak Ibu. Jadi pilih pundi Bapak Ibu, pilih rehabilitasi nopo pilih di penjara Bapak Ibu? Leres. Milih mboten ngagem ya Bapak Ibu nggih, leres Bapak Ibu. Tapi menawi sampun wonten monggo bisa didampingi untuk rehabilitasi. Yang ketiga Bapak Ibu, menawi Bapak Ibu menemukan ada kecurigaan ataupun rumah ataupun napa nggih kontrakan yang ternyata dicurigai ada kegiatan yang berbau narkoba ngeten nggih. Kebetulan kalau wingi niku wonten di daerah Batu Retno Potorono niku ada rumah kontrakan yang dijadikan tempat untuk produksi narkoba Bapak Ibu. Jadi kita perlu mewaspadai lingkungan sekitar kita Bapak Ibu. Mbok pilih wonten monggo bisa segera dilaporkan. Saged ke Pak Babinsa, ke Pak Babin Kamtibmas atau ke posko Kalurahan Bersinar yang ada berlokasi di kantor Kalurahan Trirenggo.
Ngaten nggih Bapak Ibu, mbok menawi sekedhik ingkang saged kula aturaken, kathah kalepatan kula nyuwun pangapunten, kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembahun Ibu Sri Wayuningsih, sarjana sosial saking Badan Narkotika Nasional Kabupaten Bantul, sampun kepada paring pangandika sosialisasi perkawis narkoba wonten ing kalodhangan menika. Bapak Ibu, para nenggah ingkang winanteng pakurmatan, selajengipun tumuli badhe sawetawis katuraken lelangen gending-gending ingkang badhe katuraken dening para kadang Bapak Ibu paguyuban karawitan Tri Puspitorini saking Priyan Trilenggo Bantul ingkang dipun pandhikani dening Ibu Murtini sarjana pendidikan. Inggih kula aturaken sawetawis paraga singkat ingkang sami ngayahi. Sanes riwayat singkat nggih Pak kami tuwa. Mboten riwayat singkat ning paraga secara singkat. Inggih pelatih inggih dipun sarirani dening Bapak RB Danurdono inggih. Lajengipun mangkih minangka Suworowati utawi Waranggono kasarira dening Ibu Murtini SPD piyambak nggih Wiroswara, Bapak Rongga Warsito, lajeng Bapak Samijo, lajeng Bapak Sumarno Kristanto sarjana pendidikan nggih. Lajeng para kadang ing sami ngasto utawi anabuh gongso nggih kendang kaasto dening Bapak RB Danurdono, Bonang Barung dipun asto dening Ibu Tumiyah inggih. Dene Bapak Suratjiman kaludan neko ngasto Bonang Penerus inggih. Bapak Tasrib wonten ing siang menika ngasto Gender Barung inggih. Slentem kaasto dening Ibu Suharti. Wodene Kenong wonten ing kaludan menika kaasto dening Bapak Asyari, Kempul dening Mbak Dwi Retnaningsih inggih. Wonten ing gong kaasto dening Ibu Wantini inggih. Nggih, matur sembahun. Saron Demung kaasto dening Ibu Sutiyati inggih. Wontene saron ricik wonten kalih ingkang setunggal Ibu Ponia inggih. Lajeng ingkang setunggal Ibu Warsila SPD AUD inggih. Saron Peking inggih kaasto dening Ibu Eni Kurnia Prihartini sarjana ekonomi sarjana pendidikan inggih. Badhe sawetawis ngaturaken lelangan gegendingan katur Sangya Para Nenggah kakung saputri kinurmatan inggih. Keplok asto kagem para kadang Tri Puspitorini inggih. Badhe kapiyarsa gending ingkang kapisan inggih menika lancaran manyar sewu larasipun slindro padhet manyura. Sugeng midhangetaken utawi hamriksani. Sumangga. Thank you.
Inggih. Sampun kapiarso, lancaran manyar sewu, larasipun slindro manyuro, katur dateng panjenengan sedaya. Sumangga Bapak ingin sami kepareng lenggah, dipun resepi pasugatan ingin sampun kacawisaken menika sinambi angresepi pasugatan gending-gending ingin badhe katur wonten ngarso panjenengan sedaya inggih. Ngambali atur bilih kiaran menika saged dipun priksani wonten ing medsos lumantar channel YouTube Dinas Kebudayaan Bantul. Inggih, sumangga minjing dipun pikak wonten medsosipun piyambak-piyambak. Inggih. Tumuli badhe kalajengaken salajengipun ladrang Sri Wilujeng larasipun pelok padhet barang. Sumangga. Yeah.
Tawis sampun katuraken ladrang Sri Wilujeng larasipun pelok padat barang katur dateng panjenengan sedaya mugi wimbuh reseping swasana saha adamel suka rena ing penggalih panjenengan sedaya tumuli badhe kalajengaken ladrang pariwisata laras slendro padhet songo sumangga. Oh,
Ladrang Pariwisata Slendro Songo sampun kapiyarsa inggih jumbuhaken kalayan kawontenan wonten ing negari Nuswantara ingkang sampun kawentar perkawis utawi babagan pariwisata inggih mboten kathah lompen wonten ing tlatah Kabupaten Bantul ugi kathah papan-papan pariwisata inggih wonten ing pantai inggih wonten ing gunung utawi parden inggih wonten wisata religi sejarah lan sak piturutipun ingkang papan dunungipun wonten ing tlatah Kabupaten Bantul inggih sawetawis kala wau ladrang pariwisata katur dhateng panjenengan sedaya tumuli sumangga ingkang tasih kepareng lenggah inggih panjenenganipun Bapak Yudan Wahadi SPD, semoga kasuwun resep pasugatan inggih ingkang sampun kacawisaken. Bapak Agus Trimulya, semoga dipun resepi pasugatanipun. Ibu Wahyu inggih, Bapak Marwanto inggih, monggo lan Bapak Babinsa Babin Kamtibmas, Pak Kamituwa inggih, lan tokoh-tokoh masyarakat wonten ing Priyantir Bantul, semoga dipun resepi pasugatan sinambi. Angger sepi pasugatan gending-gending ingkang badhe katur
dateng panjenengan sedaya. Badhe katuraken salajengipun inggih menika lancaran utawi lagun lesung jumenglung larasipun slendro padhet songo. Sumangga. Thank you.
inggih sanatian lagun lesung jumenglung menika nggih sampun lancaran ingkang sampun lawas sanget inggih, nanging kanyoto dipun tabuh wonten ing kaludan menika tasih ketinggal gumyak nggih, gumyak lan neng semaken utawi saged regeng. Ngaten nggih Pak Agus. Nggih, mugi wimbuh resping swasana saha adamel renaning pengalipun para lenggah para tamu kakung seputri kinormatan. Inggih. Selasingipun tumuli badhe katuraken candhakipun. Inggih menika lagu PKK Maju Laras Slendro Pathet Songo. Inggih. Sumangga sugeng midhangetaken. Kita sami
Inggih, lagu PKK Maju minangka penyemangat inggih dateng ibu-ibu PKK langkung-langkung ing sami maragani napuh utawi natap gongso wonten ing kalodhangan siang menika wonten ing pentas karawitan Tripuspita Rini. Inggih. Selesaipun wonten ing kalodhangan menika tasih badhe kapiyarsa, badhe katur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Candhakipun inggih menika lancaran gugur gunung, larasipun pelok padhet barang. Inggih, menika mboten kawon gumyakipun kalayan ladrang utawi lancaran-lancaran sanesipun. Inggih. Kata datang menjadipun poro lenggah sugeng midangetaken sumangga. Thank you.
tepuk tangan kagem Tri Puspita Rini. Nggih.